Salam se'a. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontene Bayi. Sing nyirami adalah Pak O. Apa Dek Dewi Dek Susi? Oh santen ya. Sing nyirami kuwi Pak O. Jere Bunda Dewi kuwi ndek bengi jam 1. Terus Salwa ngene. Ya jam 1 yo nyirami Ratan. Rene lo ya ndang istirahat, mending mijeti bundae ngono. Disirami lho. Ben ora bledug. Terus tujuane Intan adik iso nongkrong ning kono kuwi ape piye? Ape dadi petugas sensus lapangan? Kita lihat sik sebentar ke sapa? Montore sapa liwat? Mbak Kori. Mbak, cerita pekan. Arep neng pasar karo sekalian ngeterke patan. Yutan sik yutan. Oh iya Pak Ol lali. Patan sing gede, kuwi mang sing Pak Ol sing tekan. Aku tak ngeteng makja sediluk ya. Saiki ae. Ya aku tek kudu ning kamar mandi sediluk ayo. Diluk ae. Iki Intan apa leh? Aku pengen belanja Mbak Nana. Ora blonjo. Dino iki prei gak blonjo. Lah kuwi Pak Wedhus gak doyan. Yus. Lah makjaku kan gawe rene tekoki makja ki kok gawe momoh tempe. Mak dekne bingung iki, Mak. Aku terus piye Bu ket mangan tek makja tek sing dimasak wak wedhus ngono. Ya kaya wak wedhus lah. Cedek kaliren kok. Ya Allah, Mak. Wah, Mak. Ngono deh. Yalah mak. Niki ceritane ndek dalu toh Mbah kula kan teng kene Kinara. Bu Yuni kula Mbak Kris sing nganu teng peken niki jenengan sampaikan makjah krupuke keri. Lah makjah niku kula telepon niku mboten saged. Ternyata mak sampeyan ning ndi mak tak telepon gak kena aku ning lor Mbak. Tuku apa jenenge minyak napa entek. Niku pun bingung Mbah ngajak blonjo Mbah. Iki engko aku mangan opo iki dek sing dimasak makjah mbek Mbahnya dek wak wedhus jere. Tan ngene kok yo. Oh makjah ki kon duwe momoh tempe, duwe minyak ngono. Dan niku empun adang ya Mbah? Empun adang yang menten. Oh. Sek to Tun. Ya. Momoh Mak. Momoh tempe. Kerupuke orang lho nek digoreng so ser langsung bugrok. Ser. Mak ngerti sampe nek ning gone Mbak Kris mang tak telepon tak titipi lengo yo Mak yo aku senengi lengone Mbak Kris iki. Bening api. Dek Susi aku umani gas lho, Dek. Tidak bisa sekarang. Oh, habis. Oke, Mak. Ya. Walah yo. Ya kok sabar ya kok entuk. Nggih. Gase ibu entek tan prei tan. Prei gak masak. Aku iki. Sik ta? Ora tak masak tak mbahnya. Wis. Gak cukup. Kan masake aktif. Betul Dek. Gak cukup. Gimpun aku tak memenuhi Intan, Mbah. Aduh ya Allah, paringana sabar. Iki piye, Bu, sing dimasak iwak pedhus? Lah aku mbok masak nopo le, Bu? Dalam. Apa, Dek? Merek apa? Apa makjah kupengku rondok kesumpelan iki, Mak? Nugget. Oh, nggih, budal. Sapa? Loh. Lah ya sapa kuwi? Dudu Mbak Diana. Kancane Mbak Nur. Iya paling.
Wes bar belanja, ki mah kejadiane ning kene lho. Belanja. Oh, ning samping sang goleki Mbak Li. Sesuk ae. Iya. Ayo mulai. Oh, nek ngajak mulai ya mulai pemirsa. Ndek mangke enek wong mirip Mbak Nana bakul. Mbak Nana. Barang wonge mlengak. Lho, dek dudu. Lho tak kira Mbak Li dadak ayam eker-eker. Mbak Li. Mbak. Golek Intan. Nanti wong ora ana. Nek wis ketemu Mbak Li kan wis marem atine lah ya. Ndi yo Mbak Li? Mbak Li. Lah kae. Delik jere kerja delik. Wes marem wis petukan. Jemuri baju tan. Wes ayo masak. Bingung dek nih. Wes ayo tak masak enek ayo. Tapi semut di tanahku. Loh, kae mak jah guys, tak syuting. Iya, guys. Maknya mbok syuting iki. Heeh. Iya, Mbak Intan. Heeh. Ya, Mbak Intan. Heeh. Gaya ya, Mbak Intan. Dene tukang syuting kok, Mak. Terus bagian sing metik-metik. Heeh. Wes. Oh ya. Maju dok, ketok ora? Ketok. Ay. Sing Intan kok masak ning kene lho, Bu. Lah nek gak ning kene ning ndi leh masake ning kono ae. Kompore Intan dipinjem karo ning kono. Heeh. Betul. Pinjem gue masak. Acarane bayi pemirsa ya. Acarane bayi. Bayi gede ini apa piye lho pemirsa aku karo. Kenapa? Kak tekoki, Bu. Loh, namanya Uni. Ini kudu ki kayak janji ya kan, kudu dilaksanakan. Heeh. Wis wis kae sok nek mulai umroh enek rezeki insyaallah pengen dineh ngusuno unine ngene. Oh, alah ngono ceritane. Ceritane gitu. Sikilku bengusik. Hah? Sikilku bengusik. Maju kan mungkin gak ketok etan. Ketok, Cok. Waduh idene jarake. Delok ah. Ketok ah. Yo ora rong kesane kono. Ketok. Sikilku bengusik delok ah. Busik. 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 Iki aku cerita-cerita karo Dik Dewi ya pemirsa. Piye? Aku tak cerita yo ora kabeh. Ngono. Piye? Iki ngene. Anu ya Mbak, ternyata cowok informasinya itu lebih cepat daripada wanita. Ya, Iya, betul. kadang ya belum tentu juga. Kadang ya mak-mak ya luwih cepet. Kayak enek berita apa ning desa iki ning warung kopi niku. Ya, betul. 100. Lebih akurat wis ngerti sik ngono. Kayak iki ngene. Lu wis ngerti sik. Sing ibu-ibu ning omah malah ora ngerti. Ngene iki kadang dia anggur ngopi, apa ngopi le? Ya gedenya le tak sangoni kok nek menawa entuk info baru yo tenan pemirsa. Entuk info baru. Cerita-cerita Mbak Bunda. Mbak tak ceritani Mbak enek info baru, Mbak. Siapa? Bunda. Oh. Lho, Dek, iya piye aku ngomong iya. Iki kae ngene lho sampean. Jangan lumpuh ya. Lah sing nyuwun kan Intan sampean nek ngerti Dek iya. Jangan lumpuh ya. Ayahe dia bar kok kuwi lho gerdung. Ya. Info baru. Lah wong kene ibu rumah tangga ora ngerti infone malah sing bapak-bapak wis do ngerti info ngono. Ki terus sampai pindang di krengseng ngono ae. Ya. Pedhi lombok. Banyak nek apa kan anone ta. Banyak mek maju. Mbak, Kok kan sampai ngadeg kok. mbahnya mek apa kuwi?
Mak Jah kuwi mau apa Mak Jah kuwi? Dia mau masak sayur tapi menunggu dulu mbahnya. Oh, ngono ceritane. Santan. Lah Mak Jah ngangetin lapis ngerti kasih santan. Heeh. Biar rasanya moy. Oh my. Gak doyan. Kasihan deh lo. Mbahnya lagi masak, guys. Ya. Oh, Bu tak syuting apik iki. Oh. Kegere Pak di syuting. Saya di syuting kegere jare. Ya mboten napa-napa banyak geger lah. Apik iki, guys. Bu ketok iki. Iya ki lho iya sekarang Bu ketok napane. Aduh, Jangan lu. kok Iya. nek pamane capek ora bubuk ngene iki noe gak apa-apa ya sesuk-sesuk lah ya. Aduh aku cokot semut neh. Aduh peso kena peso neh. Aduh semut peso kok langganan lah. Bu engko gak berarti gak rono neh ya. Aku nek awake kesel kan. Heeh. Engko mari buah barang lho Ning ndi? nang kono. Mbak Ata. Heeh. Buah rumbah. Karek engko dok engko nek pamane gak capek ya rono. Heeh. Ndak engko pamane nek bancaan gune bayi dak mosok ape nganu, ape ditinggal. Kan ngenteni sabare. Heeh. Mama Susi kan ape ning Pati. Mek apa? Wong jenenge duwe suami yo dikongkon mulai yo nurut teh ta. Tak kira anake dijak. Iya ketoke. Ketoke ya ketoke melok ketoke lho. Mah, mulai. Yo manut mulai. Mau ke Pati, nanti kino kan nang omah kino kan Bunda karo Repa, karo Ibu Yuni sampai ngenteni sak selesai bencaan rondo. Heeh. Katanya sih ada Cuma yo. wes brambang bawang. Wes iki. Lombok, Oh tak ketokno, Bos. terasi. Iya apa ora iki? Yo guys, Ayo jungok neh. tak tekoki senengane bekso India nduk saiki. Iya, aku seneng. Iku. Aku terok pibu. Iya. Aku sih terok pibu ya. Iya ndek biyen ibu seneng kuwi kan karo mana film India sing wis sawi. Apa ya kayak Rohan ambil Anjeli apa apa ya? Anjeri. Apik pokoknya iki sae. Biyen ana Sarukan. Nek sapa neh kae. Kuwi sing ngerti film kuwi ya pokoke ya era jamanku lah. Iya. Biyen ning gone TPI. Televisi Pendidikan Indonesia. Terus tahun 1997 diganti MNC TV. Ini kulo. Iya ora ya? Lali aku mbah, pokoknya biyen TPI kuwi. Oh, Bu. Kok kene ketok, Bu. Tak syuting delok lho. Kencur, tumbar, Oh, pipip. ndi, Dok? Oh, pipip. Ngono. Iku lho nang omahe Bunda, nang omahe Bunda. Terus nek enek tempe-tempe ngene iki ya pemirsa jenengan elokno mari inu. Apa kuwi? Jenenge tempe semangit. Semangit. Untuk kondi sangkanem. Ya biyen ibu tuku lah terus tak beno. Oh. Mosok kondi lah, Dok. Wes ibu wes bayar wifi sayem. Wes rene Intan saiki sing masak nek gorene. Iki nek tak goreng. Ora tak pateni Ora. kamerane, Bos. Angkat rene, Dok. Angkat nang kono lho. Iki sing dienggo pindang pemirsa yo nek lombok, tomat, brambang bawang. Kok kene lho, Dok? Ben cedak. Minggir tanganan minggir. Minggir. Santene iki pindange. Pindange dikek iki lho. Irisan lombok, Oh, tomat. Nek wedi goreng tak goreng Ibu. Buka. Lah kok wis ngono to? Nyah. Jebut. Nah, Dicuci sik.
Dicuci sik. Rasanya bau. Wes langsung bumbune sik masuk. Iki lumbu pari ngene iki pemirsa nggih. Insyaallah mboten gatel. Wis dicuci bersih nggih. Wes langsung Tun. Langsung digo erus. Erus tegak mbok kei erus to. Iki Bu masuk. Iki sik to, Dok. Iya. Ulek-uleke iki deleh nggone Pak Lurah sik kono lho. Padahal cilik. Duwene cilik tok, ora Iki nek biyen iki nganu apa jenenge dienggo chopper lho. Mesine ilang. nyah ki tak anakna. Lu yo Intan to, Dok. Apa iku engko macane? Kabiku si kabiham. Ya, Gak resiki. udah yuk lanjut no internet. Kabiku si kabiham. Wes. Hati-hati masuk. Wes dok, kowe kok tak nganggo santen kuwi. Saya Langsung lumbune. Langsung lumbune masuk. Wes. Wes kok kono sik. kene. Kuwi ning cowek ra apa-apa. Lah. Wes ndang lumbune alon-alon. Rambutmu, Dok. Padahal wis dibandu dianu ya gak iso pemirsa. Cek ngancrus ae. Iki kabeh. Iya, Dok. Bismillah alon-alon. Alon-alon. Kenapa? Panas. Yo nganggo erus to. Alon-alon. Pemirsa ngono ae sik nggih cerita hari ini. Wes entuk 17 menit ya, Dok. Wes ya, biasanya kan tak pepeki 12 menit. Wes doa terbaik untuk jenengan semua nggih, semoga sing sakit ndang diparingi kesembuhan, diangkat penyakitnya nggih. Untuk pejuang garis dua semoga Allah segera memberikan omongan yang saleh-salehah nggih, pemirsa. Sehat selalu. Setrika apa, Dok? Besok jam belum. Aku minta tolong ya. Halo, Dek Bro. Hai. Mbahnya Bunda aku tulung sapokno iki, Dok ya. Sabune ning kono, Dok. Minta tolong. Dia nanti dulu. Gitu. Yang iki PR kuneh pemirsa, PR setrika. Biuk. Iki sak untuk kerupuk gendar. Sle ditutup. Kan, Dok, tolong, Dok, disapu, Dok. Cintaku kok. Jangan nunggu lawoke pindang guyang-guyu ketemu wong sing disayang. Iki sing tak sayang pemirsa. Yes, rapi kok ngisor panggone. Tos, sapune, Dok, gak kono, Dok. Ndi sapune? Sapune kono lho, Dok. Ya, minta tolong ya. Yes, Rene gorene. Rene, Intan to tolong tondo iki lho. Ki bar sampah bar dingku masak ibu. Kene disapu, minta tolong. Nyai krak. Lah ikrake ning ndi? Kok iso ora digawa sisane ikrake lho ya, ya. Kok ya balik neh, Rene neh, balik neh. Dibuat nanti ya. Sekarep. Nanti. Aku mau ngepet kumbahan dulu. Iya ya, kumbahan is the best pokoknya. Tiada hari tanpa Mbak. backlek iki tan ibu tak sing kok kono tan. Ibu tak sing kok kene backlek lho. Nah. Nah, wes. Anu napa, Mak? Anu ne, Mak, pun mulai memateng-mateng, Mak. Oh, nggih, nggih, nggih. Trayo tenan ya, nek sing dimasak mbik ki ambune mbik, sing dimasak iwak pitik ya ambune iwak pitik lho. Nek dimasak makjah. Aja ta. Ambune ya Pak Silo ya tetep. Sampeyan iki, Kak. Inilah, Ati lah.
Jane sing mango dhewe penak. Oh kuwi ada nyatak lho lah, Tim. Seger. Ya seger ngoten niku rasa seger iwak wedhus iki. Piye, Dok? Sampun. Bersama mbahnya lagi. Iya. Nggih pemirsa nggih kami pamit dulu nggih. Sama aku. Ngoten nggih. Ngono iki tersane. Penting paringi sehat, rezekine lancar, enek acara sing maju mbahnya mbek mamak ngono. Wis ngono ae. Nggih to, Mbak? Ya mamak ya. Oke. Diparingono sehat. Amin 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 amin. Dene sini ade. Aku ambil makan tak nggone milih dagingnya, Dik.